kanggo godho wis. Oh, Prei. sing goreng godho tukaran nang segara lek dodol. Dari sapa Pan? Tukaran mbek make sing wedok kuwi. Kok ro? Menawa ya nyerandu sing anake lho nyandu iku bagane make kae. Teko Godho sih. teko mboke sing pane. Iku aku bah masih kok bojo. Gosip Nerunyam nyawa tuh kayak. gosip teko Iya. sapa jare? Duduk prei langgananku godho. Nerunyam sing wedok diwarai nerunyam. Contoh sak segara saiki, sing segara gak dodol kene kejingan. Gosip Bagiane ame iku. gosip teko sapa ya? Ikane wong kok ditukare wong tuwa. Am Rada nome ngono, lek yang sawa sing ngentek-ngentekne ya